Saiki wis akeh wong koyo sampean. Lagi ya. Golek dependen. Kok cah wayu-ayu kok ya. Nom-nom tok lho sing Golek dependen. Gak enek sing tuwek, enek sing elek kok. Ora tapi cahe nom-nom kok. Bagus lho. Iya lho ya ra ngono. Sampeyan ya nom. Kemaila cek noman sik tak delok nek Facebook le. Kan cek umur kurkuran lah mesi. Kae nom. Oh kan nom pian. Penting jan. Deal ya katanya. Ditampo karo iya, iya, kantor. Saiki kantor kene Tampo. Ditampo. Tambah lemu sampean. Mantap, Pak. Tambah lemu sampean. Duwe akeh berarti. Amin. Iya iya. Amin. Amin ngono lho, Mbak. Karo biyen amin. bingung ngalor ngidul ngetah Saya ngulon. sampean bingung ya. Aku mikir kan doyak-oyak to. Sampai Mas Chandra, "Wih, rabion pacaran sampai dua anak rabi-rabi." Emang dia anak? Aku ndek anak mah mbek ngono yo. Terus Karo ki? Nah, guru Iya, tiket nang gong. Indonesia. Oh, nah ini. aku enggak pengen pacaran. Anaknya wis digonyang suwi. Indonesia? Pacaran wis suwi mah. Dia pacaran suwi. Wis duwe anak nang Indonesia. Oh. Nek rabi kan anake iso digawa rene nek sadurunge 17. Ya dadi ini makane sok tak gorene piye carane. Nah, Kok yang ini berarti? Oma lek wis duwe omah Enggak, pemerintah tapi sampean pas waktu apply itu kan ada harus nulis agreement. Anaknya mau dibawa ke sini apa enggak? Sampean yes or no? agreement-e. Iya. Yo takok karo Logong lo wingi. Enggak apa-apa ya. Dicek ya ditanyain ke sana. Oleh dicek oleh ya. Ya oleh. Sing ragil to, sing wedok kan. Piro umure? Tapi 2 tahun lho. Lho, oke iku, coba ae. Lah kok mau sekolah piye? Ya kok sekolah piye ya sekolah bahasa Inggris apa bahasa kantone? Ini kan ibaratnya SMP digorene terus sekolah Iya. yang gitu ya. Yang enek sekolah SMP. Lho yo klebu bahasane ngono. Ya dicoba. Wis ora usah dipikir ngono-ngono iku. Penting arek gelem bawa. Ngono ya. Iya no. Iya aku sampe sekolah bingung Bu aku piye ngono. Iya, kan sing penting karo ibuke, enek bapake. Kan kok diajari. Nek gak apa sampean ngekeki aku part time, tak terno golek-golek info. Ora apa-apa ya. Kan lumayan. Sampean ya. Hah? Kenale kan sampean ya. Penting ora nekek ya. Endi aku nek endi? Nekek kik ngono lho. Endi aku nek oleh sampean luwe akeh malah nah. Iya. Ya ora. Penting bersyukur sama temannya Wah. tambah pengalaman lho ya. Ya enggak, aku iki cuman lewat Iya, ae iya, ngono lho, Mbak. iya. Asline kan sampean dhewe. Iya, mbiyen oyak-oyak aku moha. Masa? Aku piye aku ora iso. Alah, wong bojoku ya krungu aku nek ngomong karo sampean Aku ku lho wonge bengok-bengok. aku dudel mah kesel mah. Iki mah ya padha sing iki, Mang. Iki malah wis duwe anak, Mbak. Otak kurang panganan aku. Ngalah wis Mbak. sampean gelem moro iku wis. Kali aku nu ada bahasa sampean iki repot. Dadi nek nyawang HP wis kok kesukaan ambek koncone kan iya. Sip kan saiki. Aku aslinya pingin ngonten lho karo sampean. Aku Sabtu libur. Ya wis. Gak nek ngonten sampean, Nah, kamerane iki nang kene. Nek mburi, berarti ketok Ah. ketok rambutnya. Jadi rambutnya tok. Haya-hayaan nggih, haya aja wonge aku Iya. wong elek ketuwek ngene. Ora kan Gak ayo. apa-apa, Ge. Kan data pribadi kan Haya-haya. enggak oleh ketok kan. Haya. Mosok sampean gak ngomong. Karo wong tuane sampean gak ngomong. Ya wong tua kok ngomong, kalau tonggo-tonggo. Oh iya nek tonggo emang gak. Enggak ngerti mikirnya aku tonggo. Ya aku. Kan tak Bagus, iya Mun. tiba buta, Mbak. Kepanggah lah. Di hotel kan. Babune Pullman. Heeh. Ya yo. Cuma yang beda kan gajinya. Iya. Jadi akeh Berarti jatah wingi wis oleh ya? Wes no. Sing sadurunge iku ya oleh kan? Entuk lah. Wis Selama oleh. itu KTP entuk. Ayo. Mbak sih kon nekokne men teke. Tanggal piro? Wis telepon aku. Oh wis ah, aku enggak ngerti teko Mas Andro aku. Aku marah pengalaman. Kon ngewangi ngentekne ya iso. Yo tak kongkon ngirim, rene engko tak ijoli. Tak transfer rupiahe piye? Mbekmu tak entekne ngene. Ambek kan aku ya ambek sapa? Mama apa ya? Bulan ambek iku. Oh, iyalah menikmati hidup. Iya, kudu ngono. Sampeyan juga yang ngono. Makanya aku pengen nyandini rokok 20 tahun, 20 luwih aku ndek kene iki. Masa dadi babune iki malah dadi pengen lunga-lunga. Lho iya dijak lho, kok gelem kan? Buka film saiki men loro-loren. Budal dhewe lho. Kena apa? Yo wis anu napase, koyo Yo. mbase ngono ka lho. Oh, hujan terus. Heeh, ngono kuwi numpak pesawat
pesawate iki numpak iki lho Mbak, apa itu jenenge yang Supa pemedalane kaya nek gunung-gunung ngono ki rawani lho wisan. Mosok Iya. Jantung berarti. perasaan winginane bergas wo. Sesak nafas. Seger. wo. Iya. Gandeng iki. Bojone awake kekel lah sakjane, Wong tapi iki ya carane kan biyen nek kene kan bakulan babi iki kan berat-berat. Tapi Oh. dari dulu iki carane wis terkosone sik saiki karek remuke cara wong jero iki ketoke wong iki waras, tapi jeroane iki belungane wis gak kuat ngangkat sembarang lah. ya wis digawe kerja sing enteng-enteng. Heeh, gawe- dadine buka toko dhewe iki kadang kala ya dianu adike gentenan ambek. Ya toko Indonesia lo sampean. Aduh, aku penak mlaku ya. Gak usah mikir. Penting ngertine kerja napa gaji. Ya wis gak apa-apa, dhek nang omah biasa-biasae sampean sing ngopeni ngono lho. Iya, aku sebenarnya ngangkat kepikiran juga. Ya, sampean sing Nggak usah ngopeni. terlalu Ngonjo-ngonjo. Yo, nggak usah terlalu nuntut berlebihan. Iya, iya. Tapi nek kumpul ambek aku kan tak tuntut. Banyak Oh. bersyukur. Supaya Iya. supaya mikir. Latine aja Mbak. Latine aja kan awake sehat toh. Iya, Tapi gak makanya. apa-apa. Iya. Kayak kemrungsung kan. Diopeni ya, latine- diopeni Iya. kayak Mbak C, kayak Mbak C. Bersyukur Diopeni. lah, ya. Alhamdulillah kan jauh lebih baik dari yang sebelumnya. Alah, Ya aku kan? yang ngono ya. Gak tak tuntut dikei ya tak tampani, enggak Gak duwe golek dhewe. Alah, aku sedangkan saiki iso golek dhewe, iso bayar rumah alhamdulillah. Ya, Yoi. Iya. Lek pengen yo golek liyane. Yo aja lah. Wis tuwa ngambek. Mantu bayar. Enggak ya, enggak sing anake sampean aja ditoto luwih enak iku. Sing wedok iki Yo. ya. Iya. Sampean aja. Ayo makane. Kalau gak ayo tak terno nang imigrasi kantonis oke kan? Iya, makane. Ya sampean tak terno Kok ae terus kantonis ngomong oke, dhewe. Sam? Wis piye to, Mbak? Piye to ya? Sampean basa kantonis kan Oh, iso, iya, iya. ya tak terno ae nggon-nggone nek sampean. nek ora wani dhewe. Hmm. Pas prei nek Sabtu soalnya imigrasi kan Kan bojoku teko kaya, kok pinter dalam dolan YouTube kan senengane main kubi mau bojoku lek. nek ceritane ku piye. Kan biyen senengane kuwi mah. Ayo wis lo jarna. Enggak yo saiki kan karena sampean wis nek prei yo ayo aku ngancani sebelah yang penting kan kopi gedang goreng aman toh. Senengane kan biyen kuwi. Gak usah angel-angel lo. Palingan nek kerjane hotel senengane apa sampeyan. Ote-ote. OT ambek Bakwan, lombok. bebek. Jeneng sampean nomor berapa? Esuk mben iki urung sik 55. Dek enom, Dadine Cik ganteng, putih, seger. Tambah si jingkasnya oke, Bo. aku pengen, Lah, tapi ya aku wis. di darah tinggi ya men untuk cukule ya. Jadi aku kono enggak iso ngurusi aku, kono dhewe sekarang sudah Oh, iya, tua. wis. Ngono aku sini pengen nek penak yo ndek urung teni permanen berarti kan melu anak kene yo. Kene ngono. Ora. Ora, Nang Mas? kene iki duwe ra duwe anak apa enggak enak. Apa nih nah? Iya kan dijamin. Sampai tuwek kan sampe oleh jatah. Ande kan urung permanen urung Loh, bakalan permanen sudah. Oh, iya. Pokoknya sampean karo lukunge baik-baik Berapa tahun itu lagi? pang, enggak Iki cerita udah sih. 3 tahun ya, 3 tahun. Mari paling tanda tangan pisan. Kan wong lukunge sampean ket biyen ngejak rabi sampean jek maju mundur Lah, mundur. itu sama aku dulu sak kene-kene. Eleh. Gitu. Yo gak apa-apa. Ya anjene takdire ngono kok. Lah, tadi saiki ya yang ya. Jadi enggak ada Iki masalah. sampe panggah omah ndek kene ya. Enggak. Oh, sing Nek- kono. Nek anake ndang rene kan enak. Lah iya. Wis dadi siji. Kan cuma niku sing liyane wis bodo gede kabeh to. Wis kabar tak rapekne ndi. Lah mangane. Kan tinggal sing ragil kan. Iya. Sing ragil iki wedok to. Itu. 13 ah. Ya sampean kandhani kongkon les apa-apa dadi nek rene sesuk penyesuaiane gak kesuwen. Iki les bahasa Inggris iki. Ya. Tak les nih. Nenek sing Belum bahasa ora sekolah. Gelem. nenek sing bahasa kantonis gak apa-apa. Enek mana nih? Coba Nanya. nanya nggak apa-apa. Oke itu. Sip. Iso itu masih Lah, apa mau memungkinkan. cium? Lah, makane itu ya. Ben enak digawa kabeh. Uteke cek sakmono cek lancaran jare yang ya. So iso nang kene dadi polisi, dadi dokter, dadi pengacara. Ya, Mas. Ya iso ya aja melok-melok buruh lah ya. Kuwi wis buruh, melok buruh. Mangane sampean kudu noto. Lukunge kan oke to? Nah, oh sing ngongkon malah ngono. Oh iya wis. Malah lek iso awakmu sing anu iki karek mikir-mikir kangge nang anakmu iso digorene lah ngono. Awakmu iki sajane wis enak lho ngono cek cemburu ya. Cinta. Sing cemburu sapa? Aku lho. Kabiyen aku iki cemburu. Pemane wong nek pasar ya ngecah Indonesia.
Mangane cucu Yo, cemburu. ora Tapi apa-apa. saiki dilokne. Leia. Sik lei sapkelina. Lei loa lamboco ae. Mbok dilaki barang sing cemburu, barang kotor-kotor nek utekmu kuwi aku. Mbok matur nuwun yang ini Allah. Suci sae Allah, dikape ho mbok ngono jarane Ya, mbok matur nyene Allah. Nek gak salat nah aku dituturi. Pindang salat wae salat. Dia terus ngene. Ayo melok. Kalau yang Iya, sembayang. Oh, wong negara tak kan. Alon-alon. Asadu adu lah ngono. Enggak apa-apa lho. Kuwi domonge. Nek marung terus dhek melok sampean ajari terus dhek nang sing sebelah sampean nang sebelah. Tak ngono bismillah, kalau wayahe mangan bismillah ngono lho. Ha iya le kome ah. Kong ah ngene. Le atine ngene pareng ngene pas atine iki rileks. Yo gak apa-apa ya anjene kan kecilik ora tau ngerti barang konoan. Kaya Om Mandi itu terakhir-terakhir ngejak mulai. Terakhir-terakhir kon dikubur nang Indonesia, njaluk disolati, njaluk agama Islam. Lho kan Om Mandi kan bojone Mbak Se. Nah, nek keri-keri ngono apa gak sampean sing oleh? Mbak Se kan bojone Cina Indonesia to. Yo, tapi kan yo agama kan yo sampean ngerti dhewe lah. Kita nggak perlu piye-piye lah nek iku kok kan ada dengan kasih sayang itu semuanya bisa. Kebanyakan wis melok anake lah. Yo sampean mesti koyo ngono yo. Nek pas bolong silite dijak gelem yo budal. Nek ora kan ora dipeksa ngono lho, Mbak. Sak legone suwe-suwe kan yo lah bojoku. Makanya aku lek tukaran iki aku mendingan meneng. Aku daripada wong umure sek dhuwur kono mendingan aku sing ngalah lah aku damai dadi rame-rame engko aku susah ngelingi biyen aku ora nek awakmu aku ora ya to ya. Nah, iya jangan ngono to. Makane aku saiki lek kono jemberah ini tak kuatene. Wis. Sauni-unimu lah. Nah ya coba lek Penting mangan dicepaki, ngombe dicepaki mari to. Nang anake yo ben aku dhewe sok yo melok anak aku. Nah, ket ben kan sampean ngomongnya ngono. Ya wis nek dhewe anak kan sampean dhewe anak dhewe kan. Ae lho wis ngono ya tak pikir ya. Lho biyen ora jenenge anake nak cemburu aku. Ya wong jenenge anake piye meneh to, Mbak? Aku sampe pegel muni sampean pancet ae. Lah aku biyen yang dipikir aku dirabi mah yo mikir belum, Mbak. Modal wis tak pikirne sak gitu kan. Wah, aku ndek anak. Aku apa-apa nang anakku ya. Tak imbal baliknya aku dhewe yo yang yo. Makanya kan kadang-kadang suatu ketika iku ade gumbul karo wong sing beda. Aja nang sing kuno ae. Nambah. Makanya aku saiki gak duwe pikiran cemburu saiki. Itu kan udah mulai kerja setengah loro tuku omah turu. Bojoku udah kerja aku. Jadi kesempatane ngarepe ging man-man nih ra iso lah ya. Ini malah hiburan loh. Ya harus kayak gitu ta. Ya harus berubah dong hidupnya. Iya. Lebih happy. Ya ora masalah itu kita. Iki buka ya ngono deh. Iki buka tuh ya? Lah aku berarti rono. Enggak. Kok kita buntut ya, Kak? Halo. Jadi nggak ada persoalan dan nggak ada permasalahan. Jalan-jalan ke sini ya, Mas? Jalan-jalan. Oh. Dari mana Indonya? Oh, aku tenang, soalnya gak nggak kaos. Nek nggak kaos biasanya wong Itu TV Indonesia. Nah ya aku mau buka kasih YouTube, nah aku malah YouTube lek pangkat. Tapi aku pangkatku ya ini biasanya jam 4:30. Kita dulu. Kita Pengenane ya nek wong jalan-jalan saka Surabaya Jakarta pengen tuku klambi didol neh ning Indonesia ngono lho. Tapi dia itu enggak ngerti. Tak kok nyang Samsipo tak terne enggak neh cara-carane piye numpak. Terus bojoku tak ngeterne ngene. Lek tanggal itu sih tak terne nyang rono to. Ngono iki lek matur nuwun. Matur nuwun, Mbak. Andaikan saya enggak ketemu kamu aku gimana kayak ketemu apa malaikat. Kok malah kita sama Indonesianya nggak apa-apa saling menolong. Lah bojomu kok baik sekali toh, kok boleh ngantar aku. Malah justru orang Hongkong itu baik-baik lah. Kok jenengan seragama? Iya nih kerja teng hotel luar nih. Oh. Teng hotel pripun enggak Riko? Yang paling rendah itu 3.000. Paling murah 3.000 uang segini. Nginep di situ ah? Nginep di situ. Makannya di situ di Sao Buffet itu makannya satu orang masuk 900. Makan satu. Lah jenenge gadah KTP gampang lho pekerjaan banyak. Banyak niki. Niki Mas Chandra niki tukang gitu. Dados napa iki?
Nggih, dadi Yang enten Hongkong maksudnya. lagi Hongkonge Taman City pun permanen nah pun TKW. Oh, lek TKW nggih mboten saged. Nek kula kan bojone wong Hongkong iki. Dadi ini nggih saged kerja wonten hotel lah, rumah sakit, pabrik. Ngono, Bro. Baru kok, udah kamu ngomong dulu lah. Aku tak nemenin Maya ya. Soalnya nek dibuat oleh-oleh semuanya Jordan, mongkok, Campipo. Kalau buat oleh-oleh. Heeh, lah iya. Jadi langsung nawar pun nggak ada masalah. Ayo. Akhirnya barang toko kono itu toko Indonesia. Ha lho, kaya HM. Bolak balik-balik. HM lho ya yang ya saka Indonesia ya. Indonesia HM ya enak ya. Bolak Enggak, balik. Sepatu Indonesia sedoyo. Mbak. Iya ya, teh ke Cina dari Oke, Cina. enten anu apa? Dragon Center Nggih. Ini kok bahasane mlipis yang biasa ini. Kula Patikan. Oh, kok bahasane saged ini. Bahasana kok Romo Patikan kan Injil. setelah Solo, Oh. setelah Wonogiri. Nggih, nggih. Jadi biasanya ngelipis ini. Oh, makane Romo Injil. Lek Romo Injil malah ngen kula Perdiri kan Romo Injil. Jenengan Kediri. Nggih. Kerjane enten iki dadi ini Pak Agamin enten iki. Kula Patikan tapi sing Oh, ngono nggih. Jawa Timur paling pojok. Oh, jam iki. Dhewe bahasane ngerti sembarang ya. Nggih. Anu nika bojone mboten libur. Anu bojo kula lagi bersalin. Oh, Lagi enten rumah sakit. nggih. Oh. Ah, Mbak. Wes ah. Oh, dedisian. Kono kan nek lantai 1, aku lantai 27, mergane ki mengenai Oh, besok-besok. enek rapi ya. Anyar niki to. Oh, hotel niki udah Pullman. berapa tahun? Pullman yang terbesar. Udah lama, Mas. Paling murah 3.000. Paling murah niku sing ngli niku lek damel Ya, damel Dik. kartu kula, tapi lek mboten kartu nggih luwih larang. 3.000 niku anu nggih tumbas boleh itu tak gudang. Ya nggih. Lah wong dulure bojoku kok Cina lho yang nek kok nirene ya familine mertua lho mending anu tekono bojomu pengen turun ning hotel Genamu pira tak omongi iki kok wong kono lho ya. Iki lek nggih kartuku 3.000. Wah, aja lah. Ya 3.000 iki kok wong sing. Gua rekal. Hah? Rekal. Tak lek kan ya nek sing Sewu 500 kan ya. 500. Akhirnya rasa 500. dikong turu nek ngene adik bojoku malah lihat duit 5.000 wae. Ya kata yang jalur Nggih. kata Nggih. anyar-anyar. Oh, Turis. niku sing nggawa bojone lho Sing paling banyu putih gede. padha Entek, TKW-ne terus akhire boten terus mengke durakane golek wong kerja nek taman ngopeni kungkung paling ngono lho ya. Pun boten enten ngoten. Oh, mboten enten. Enak ya Mas Andro? Enak ya Mas Andro? Iki entene namung Pitaloihan. Oh, juga niki apal niki wong bagian YouTube kok. Niki YouTube teng mriki ya, teng Hongkong mriki yang masih niki. Wong kula riyen rabi ya sing ngurusne nggih Mas niki. Ale. Nikah nikah piyambak. Oh, anu kita NU gitu. Kajian. oh nikah anu berarti nikah muslim Indonesia niku. Oh. Siri. Nikah siri berarti. Nek Nek rencang kula mboten nikah siri, nikah asli. asli. Nek kulone nikah siri. Oh. Lek kula nikah sah. Nikah. Orang Hongkong asli. Nikah muslim. Nikah muslim. Ya tetep nikah tapi cara muslim. Muslim secara muslim. Apa ini suratnya nggih nikah siri ini? Anu lembaran nek sendiri. Oh ya. Aku biyen sebelumnya ambek bojoku sing Hongkong kuwi aku ya tak tau nikah siri sik aku. Nanti biyen. Pak Surat tuh bojomu. Heeh, tapi Pak di Sunat? Sim Sacuwi, enggak, Sim Oh, Sacuwi tapi testing. Bojomu Pak Sunat? Tapi biyen sunat ta bojoku? Masa? Kat cilike sama Enek sunat? Maratuwa sunat ta. Masa? Oh, kabeh sak keluargane, sak Sunat? kami adike disunat kabeh. Oh. Dadi ini padha mbek wong Indonesia kacuke. Masa? Ya iyalah. Dino sunat? Sunat ta. Kowe kok mosok kene sing Lah, aku delok sing delok rasakno. kacuke bojoku. Sing delok sing rasakno kok. Lah ya makane aku ambek bojoku puas mergane ya iki cara dewasa padha duwene ya. Iya. Atine iki ngerti padha kaya Indonesia lho. Mampu tak Oh berarti kait-kaitan sampean wis seru deh ya sunat. sunat. Mergane kono nilai wong Hongkong ngilangi penyakit. Ya. Sunat iki Berarti sebenarnya iki bukan sing- masalah muslim ra muslim, ngilangi Iki sing penyakit modern, iki. sing Haila, modern. Muslim pun nggih ngoten. Nggih ngilangi Asline penyakit. ngilangi kotoran. Haila cek cilik kan wis disunat lho nggih to. Ngoten lek wong ngono. Barangnya berarti padha kambek wong Indonesia. Dadine. Tapi lembok lek wong barat-barat piye ya ngene. Yo enek sing gak. Oh enak kan ya. Ada yang sunat, ada yang Yang enggak. ora ya. Jadi sebenarnya sunat itu
sudah mengeneral. Sekarang itu sudah umum. Ngilangi penyakit lah Ya. ini, bukan masalah Cuman muslim orang. kembali lagi kita kan nggak ngerti nek gak dibuka ditutup no. Halah. Nek PKSKB disunat. Ngerti, cilik-cilik disunat. Sing muslim makanya arek-arek kan seneng. Iya Bang itu. Kita nulan jenengan. Oke sing seneng kok arek-arek. Kita ngriki jenengan. Enggak kalau muslim kan sunat. Mboten ning ya. Wah, teng Hongkonge 7 tahun. Lah kerjane mana iki? Wah, gunung ada ya. Enten mobil agak TV. Oh. Kakak TV kancane Anas. Apa? Berarti anu bagiannya Bagian mana Ya, ya. pengepakan. Bisane pripun dong ngono iki? Lo bisane nggih loihan jet. Iki kan Tapi- sing bobo. Oh, berarti dereng enten KTP ini. Letter. Paper nggih, paper. Tapi lek konan yo mboten asal nggih. Sing penting kula niate kerja. Nggih, halah. Pinter-pinter nggowo awak. Halah. Kathah lari setri-setri, kebanyakan kanca kula teng paper teng Bimun, Yulong. Iki digawe apa ora iki? Kerja teng Lestari Bajine. Aluntul lah. Wonten Nah, wis komplit penting nggak, Bu? hati-hati. Iki mbok urup apa? Oh, Enggak. jam Sing 6. penting ning Indonesia ibaratnya telek kucing iso ketemu. Ah, nggih. Nggih teng Indo angel nyambut Ya nggih. alhamdulillah kula pun yes, malah ya. Nggih lah daripada teng Indo nggih sulit nggih. Pak. Aduh, kula enten Bangka Belitung enten anu setahun ngono ae ya minggu tamu bodon kok. Nggih. Berbodon teh rantau meneh. Nggih, kulino. Dadi ini kebiasaan bawa uangnya kecilik malah gede kaya kula. Nek omah pirang wulane ra betah. Ya ora betah. Sampean harus jadi apa? Aku dadi babu apa enggak mendino nek Ya hotel wis tukang akeh. ngene. Kan dadi omah mobil. Wis akeh Buyan. Oh Ora alah usah alah. diceritakno. Mboten wonten. Alhamdulillah. Alhamdulillah ngeten lho. Saniki dimimpiin. Ibaratnya gubuk kayak makku sekolah ra nyekolahne omah gedhek. Dalane nunut tanggane dicarangi. Kayak boto ditumpuk-tumpuk kan lho ya lek ada ngambek ngliwet. Aduh. Sing Saiki- berarti